ketemu mane karo Buan ing kesempatan iki Buan arep nerangake bab sandangan suara kanggo bocah-bocah sing lagi belajar aksara Jawa. Sandangan swara cacahe ana 5 yaiku kanggo nulis swara i, u, a, e, e, lan o. Swara e ana werna loro. Kang pancen ana ing basa Jawa ana e sing unine e ana sing unine e wujute sandangan swara iki wis Ibu siapake tabele nomor siji, jenenge ulu wujute kaya mangkene mengko nulise ing ndure aksara Jawa unine i sateruse sing kaloro jenenge suku wujute iki panulise mengko digandeng karo aksara jawane unine u sing katelu jenenge pepet wujute iki wujute pepet Lan, unine e panulilise ing dhure aksara Jawa sing kapapat arane taling Ki arane taling wujud e kayakgin iki nulislise ing sangar P aksara Jawa sing diparingi sangadangan suara unine e sing nomor 5 yaiku jennenenge taling tarung wujud e iki Karo iki kaya ngene iki. Laen. Nulise iku ing ngarep karo samburine aksara Jawa sing diparingi sandangan swara. Iki unine o. Oh. Ibu maringi tambahan catetan menawa nulis re iku ora kena re iku ora kena nulis ra diparingi pepet iku salah. Jadi, panulisir iku nganggo po cerk iki arane po cerk Yen nulis le, iku ora kena lo diparingi pepet iki salah sing bener nulis le iku nganggo ngo lelet Ibu maringi tuladol nulis aksara Jawa nganggo sandangan, suawara tuladha sing Ka yaiku pamuji duwe kebo bule iki aksara latine saiki ibu arep nulis nganggo aksara Jawanne pamuji iku po po mu iku mau mau banjur diparingi suku dadi pammuka saiki ibu nulis ji iku nulis Jo aksara raja Pak banjur diparingi wulu. dadi pamuji. muji duwe saiki nulis do do diparingi suku dadi du W iki taling diselen-nenne ngare ewo manggone ing ngarep ewa duwe saege nulis ke-bu. Ke, iki ko, yen beda ni a e, karo e ke, itu iku a makane nulis e maka ni ku nganggo pepet e nganggo pepet dadi ku nulis e nganggo pepet saban yure bu nganggo taling tarung iki bo iki taling iki tarung dadi nulis e iku ba diwehi taling tarung dadi bu kebu terus ibu nulis bule iki ba iki ba diparingi suku dadi bu banjur le le iku lo diparingi taling iki talinge saiki ibu nulis la diwaca pamuji duwe kebobule iki kudu diparingi ade-adek bocaah-pecah iki mau ibu dorung maningi ade-adeg ing ngarepe ukara sabanjurde iki diparingi lungsi utawa iki tanda titik ukara sing keloro Dewi lunga dina Rebo iki diparingi ade-ade DC Iki banjur nulis Dewi nganggo taling. Iki da banjure do. iki taling sabanjure nganggo da, aksara da. Iki dadi de wi. Kiwa diparingi ulu dadi wi. Dewi. nulis lo, aksara lo diparingi suku dadi lu lanjut nga lu nga terus nulis di no nulis do diparingi wulu dadi di lanjut nulis no dino ra pura ora pareng nganggo ra diparingi pepet tapi nganggo pa cerek bu bu nganggo taling tarumba diwehi taling tarung iki taling iki pa ki oh. rebu terus diparingi tanda lungsi dewi lunga dina rebu odo kang katelu bocah-bocah Widodo dadi polisi. I bendis engkene diparingi atak-atak dhisik banjur nulis Widodo. Kiwo diparingi wulu dadi Wi. Do diparingi taling tarung. Iki Widodo. Wi Iki nulis widodo. Oke, nulis da te. Da. Kituweni dadi, kituweni suku dadi diweni wulu dadi di, eh, Dadi. di. di, da, di. So, nulis polisi. Pa po, diweni taling tarung. Ki taling iki, iki pa, kilo diwehi wulu dadi poli banjur so so diwehi wulu dadi si dadi diparingi lungsi wi to to dadi olisi tuladha sing kapapat. bocah pecah sapiku ana telu iki bundhes ngene diparingi adheka dhisik Sa iki so iki po diwenehi wulu dadi sapi iki aksara ko diwenehi suku dadi sapiku. Oh ye nulis o iku nulise nganggo ho Oh no telu iki to to, to. yen te kucra te nganggo pepet to lu. Le diparingi suku dadi telu. Paringi lungsi. Sapiku ana telu. Tuladha kang kalima. Le utari. Lo iku panulisane ora pareng nganggo lo diparingi pepet nanging nganggo nga lelet l e ki nga ikine na no, diparingi taling lengane di iki do diparingi wulu dadi di iki g kiwo dikowo nulis utari nulise nganggo hutari iki ha diparingi suku dadi bu macane u u ta ra diparingi wulu utari cukup sakmene wae Ibu ngajari tentang uh, sandangan swara muga-muga duweni manfaat kanggo bocah bucah sinau basa Jawa